ana ing Kadipaten Boto Salibar. Tetane aku tresno kowe Kencana Wungu. Kowe tresno marang aku? Ora kleru. Kisah. Lagi wae aku ketemu marangku. Kowe iki sejatine sapa aku ya durung mangerteni. Ki lho kowe wis kandhake tresno marang aku. Aku Bupati Panji Wulung sing ngrenggani ana ing Kabupaten Boto Salibar kene. Bupati Panji. Apa kowe ora mangerteni? Yen aku ki duweni garwa. Ki lho kowe kok tresno marang aku. Kondang-kondange wong lanang wiyen wis bisa ngrebut marang bojone liyan. Mula ing papan kene gelem ya tak bojone, ora gelem ya tak prawasa. Ora. Terus Aku wis kagungan garwa. Aku tresno banget marang garwaku. Aku ora suti yen tombok pek bojo. apa kelakon ing papan kene aku bakal rudo paripeksa marang sliramu. Aja. Yen pancen kowe tetep kukuh bakuh ora gelem ngladeni marang Bupati Panji Wulung, iki wong sing kulino sabar bisa sugal kulino. Yen pancen tetep kukuh bakuh apa kelakon ing papan kene tak prawasa kowe. Aja. Terus rasa marang aku. Kowe becik aku dikondurake wena Prajawaja Pahe Panji Wulung. Kencana Wungu, apa sing dadi penjalukmu bakal tak usadani, bakal tak paringi, tak wujudake. Apa penjalukmu waton ing papan kene gelem ngladeni karo aku? Apa sing dadi penjalukmu coba? Ya. Panji. Kowe nekat banget yen to arep ngepek bojo marang aku. Mergo saka gedene rasa tresnaku sing tumanduk marang sliramu Kencana. Aku gelem dadi bojomu. Waton. Aku kepengin banget kok tanggapke tonton. Sing aran Ledek Lali Jiwo. Tanggapke tontonan sing arane Ledek Tali Jiwo. Iki uga kalebu ledek-ledek. Nek anggere segini iki ledek iki lodhok kabeh iki. Nek cara nggonku kae ledek nek cilik-cilik kok mati niki jek klebu ledek. Nek sing gedhe-gedhe iki wis klebu lodhok kabeh iki. Ya, Nek caramu. aku yen iki. Nek iki ora gelem. Oh, Goleke kudune ledek Tali Jiwo. Ya, ini. Setau gidir. Ini. Dadi kau karo Sang Juwita Ratu Kencana Wungu saguh dadi karo aku nanging dene penjaluk. Njaluke ora Mas Icis Praja Brana ora ning kudu ditanggapke Ledek Tali Jiwo. Wah, napa wonten Gusti? Anane njaluk mbok menawa ing jagat iki ana. Ra kaya ngono Kencana. kaya Kula sawetara padine. Oke, kok paling upati. Ya, ditagi. Setolan kowe piye? Oke, bro. Wis ketemu? Sampun. Endi percaya? Mriko. Ledekipun. Apa sing kang kawujudan kaya ngene iki Kencana Wungu? Sing diarani Ledek Tali Jiwo apa bener? Kaya praptane pawangan iki? pancen bener kaya nanging dibuktek. Oh, kaya ngono. Ya, Kok niki ditanggap boten? mergo kabeh mau minangkani calon garwaku, Nggih. gelem dadi bojoku utawa garwaku ning kudu ditanggapke Ledek Tali Jiwo. Oh, ngoten. Bener siliramu? Nggih, leres. Tanggapamu pira sepengin? Lah niku kali ngeten, kula niku enten rong versi. Sing versi pertama. Nek kenal kalih boten niku regane beda. Oh, nek wis kenal, Regane beda kalih dereng kenal. nek wis kenal pira? Nek wis kenal niku 30 juta. Nek urung kenal, 50 juta.
bocah. Layak bengi iki mung ngetro kowe tok. Kok ngoten? Lah nek ora Sing dadi tanggal ya, boten. yen manjen kabehmu wis pakaro papan kina ayo enggal diwiwiti ledek tali jiwa. Oke. Gendinge apa? Lah kok diomahi ora? Lah kok tak bagi separo. Ayo njaluk gendinge apa seto kumitir. Apa yang beli joket? Isi apa no? Iya, gendenge apa gendenge? Sampean njaluk gending apa? Lho ketuane. Sampeyan iki ketuane lagi. Oh, ayo bener. Kalah main to. Lede ayune kono iki larang. Teto Tir, njaluk gending apa kowe? Romanut. Wah, waru doyong. Waru doyong. Landong waru doyong. Ayo Tir, to Tir. Ayo main joget. Moga. Iya. Aja suwe-suwe lah mikir. Setelah bengi. Wah, suwan lah mikir. Lha iki lho. Monggo dhisik. Monggo dhisik. Sampeyan ngomong ana kethek mengane kene kok disawan kene apa kethek?
Ayo, Nduk. Pripun? Iki dilanjut napa mboten? Sing tuwek tak ngetutno ae. Oh nggih. Iki ngersake napa? Tadir. Guyu ae. Ijene Bram. Sampun. Pun. Sampun. Lah sampeyan iki urung ngene separo kok Wis. nyerah. Nek wis kok. Oh, iya yo. Opo iki? Opo? Godar piye Godar? Kowe kok iso gara-gara nyolong karo Kencana Wungu perkarane apa? Lah iki ra ora karepku dhewe to, Car. Karepe sapa? Ana sing kongkonan. Sing kongkonan sapa? Oh, kuwi. Gawean oke tak balisi aku ya. Lho. Pun pamit aku ki sing ana sing kongkonan lali ya kuwi. Dasare apa? Dasare mergo aku kepengin mateni karo Brawijaya. Kok kepengin mateni Brawijaya? Brawijaya salahe apa? Mergo Brawijaya ki mateni karo dulurku lanang. Dulurmu lanang sapa? Dulurku lanang kuwi Damar Wulan. Mergo aku kok ngene iki disejarahi karo Lo Gendet. Nek dulurmu Damar Wulan dipateni karo Brawijaya. Ala ya loro ati ya. Apike cah. Wong ya ana ya ene kok isih kaya ngono terus. Sampeyan tak wene ngerti. Jane piye to, Car? Damar Wulan ya Brawijaya, Brawijaya ya Damar Wulan. Tak jane pengadilan ning Mojopahit. Ayo. Repot pripun? Ing atase kadal pincak wae iso mangan warang miber. Nggih. Ya ta? Nggih. Mosok menungso kalah karo Pangrikadaya. Bersane kok jenengan. Golek cara, golek urip, golek pikir wong Mojopahit. Ayo, monggo. Kencana Wungu anis saking taman wonten ing Kraton Mojopahit. Nanging ing wekdal sakmenika diajeng Kencana Wungu sampun dumugi wonten ing Kraton Mojopahit malah kaporo. Yayi anjasmara lan panjenengan Bapak. Kula rak sampun netepi janji kula. Kula pun janji durung nganti subuh malinge pun kecekel. Niki lagi jam 1 seprapat pun kecekel kok.
sampun kecepeng. Nggih. Lajeng sinten ingkang wantun nggurat moko dhateng garwa kula Diajeng Ayu Kencana? Bupati Mbata Solebar Panji Wulung. Yo, perkawis menika kula borongake kalih sinuwun Prabu Brawijaya monggo mangdangu Bupati Panji Wulung. Bupati Kadipaten Mbata Solebar Panji Wulung. Nggih, kula kanjeng sinuwun. Yo kene nyapa sliramu iki mau wani dusta marang garwaku Diajeng Ayu Kencana. Nggih. Nyadong deduwen kathah menawi to sedaya pakartinipun Bupati nggih Mbata Solebar kula piyambak menawi sampun wantun nidra dhateng keng garwa panjenengan Kencana Wungu. Awit sedaya kala nggih enten dadakane utawi wonten sebab lan musababe Sang Prabu. Banjur sebabe iki mau apa? Sawetawis kula tak crita iki. Kula niku ora gadhahi sederek utawa kadang. Lah sedulur kula niku jeneng Damarulan. Nah, mongko sak ngertos kula Damarulan tuh nalika semanten suwita ing Majapahit. Ning parandene mataun-taun boten pinanggih kalian si Damarulan. Lah, satengah margi kula pinanggih kalian sing jeneng Lugender. Nah, cerita nek Damarulan iki dina mati, matine malah ora dipundhut Gusti, nek dikirena dening liyan. Lah kok tak ngerti, sinten sing mateni Brawijaya ya Ratu Majapahit. Lah nek kula niku kadange, kula sedulure lak lara ati, duwe dulur kok nganti dipateni liyan. Lah, kula nganti rewa-rewa, niku sing dalangi nggih Lugender. Pancen utekmu itu gethuk. Kula tak crita riyen nah. Ya. Kantos kula wani nyolong kalih garwa panjenengan, niku ora kaki dadakan kersanipun kula saged pinemu kalian Brawijaya Ratu Majapahit. Pancen pengen males patine si Damarulan kadang kula wau. Niku ngeten dijlentreh. Dadi kabeh iki mau nganti kowe wani dusta marang garwaku Diajeng Ayu Kencana sing dalangi Lugender. Leres. Paman minak koncar. Ya, kula. Menawi sampun cetha yen to Dipati Mbata Solebar menika ingkang dalangi Lugender. Lajeng kula kados pripun? Nah, tak cetakno. Nggih. Ben gamblang, Nah, ben cetha, tur paham. nggih. Kowe ra duwe jurul Damarulan to. Leres. Sing matene Brawijaya. Nah. Kowe durung ngerti Damarulan. Damarulan sinten? Damarulan ya iki Brawijaya, ya iki dulurmu. Iki. Punten maring atur-atur. Lanang kula niku pancen baguse kados ngeten wae. Kula kabeh ki akal buse Patih Lugender. Nika garwa panjenengan Ndara Ayu Anjasmara direwangi rekoso barang ledek. Mung bot-bote kepengin mbuktekake nek Anjasmara ora salah. Sampeyan tampa napa mboten? Nek mboten ditampa, nggih ditampa wong liya. Barang ledek ayo, Nduk. Boten paman. Ayo, barang Boten ledek. paman. Paman minak koncar. Loh, Kula badhe ora Damarulan to. paman. Ya kowe kudu gelem-gelem ya Jasmara. Diajeng Asiko nek baju bagus ya ngene iki lho. Nek kowe ora ditanggono karo Damarulan dadi PK. Jangan takut dadi PK. PK ki apa? Pemain ketoprak. Masan PK sing pemandu karaoke ora. Sampun paman. Sampun paman. Diajeng Anjasmara. Anjasmara menika sampun pejah. Nah, Boten wonten Anjasmara. Eneke lunggih kali jiwa. Kok tak golek wong kene ae. Golek tresnani kula. Aku jaluk pangapunten. Boten. salah karo
krogel-krogel kaya perawan semengit kae. Aku ben pangan. Jika Mas, Siramu mari pangan kok. mesti iki mawon awet kula menika tresna. Lah kok emoh ki terus piye coba? Hawane adem-adem kok emoh. Won, ngeten Sinuwun. Kados pundi Pak? Perkawis negara sampun rampung, perkawis keluarga garwa panjenengan menika sampun wangsul, perkawis sedulure sampean nggih pun cetha. Kula niki tak tata-tata kalih Bupati Panji Wulung langkung rumiyin. Nuwun pamit nggih. Kersane Selamat, ngerti, Cik. jebare mojo pae. Nggih, nggih. Ayo. Ayo. Suwan Kanjeng.